Kirim ayam kan yo untuk mau untuk kirim ayam. Nek dikirim pemirsa untuk duit. Iya. Kayak aku ya. Iya. Nek lah kok wis langsung dicoplok. Mang piye sekolah pertama? Hah? Disuruh perkenalan enggak? Iya. Piye nek perkenalan, Mang? Selamat datang nama aku ya dan Yoyo. Ngono mosok? Ora. Lah piye? Udah gentenan ya yakin dari aku. Oh, terus yo yo piye nek perkenalan? Selamat datang nama aku Yoyo. Salam kenal, ojo selamat datang. Terus piye nih? Ora ya piye? Duh, maksudnya adik ngomong apa jenenge? Nah, apa salam kenal namaku? Yoyo. Yoyo, ngono gak. Terus adik gak ngomong asalku sekolah dari ngono gak? Gak. Enggak, mau ngomong nama tok. Ya ya sama. Piye ya nek ngomong? Hah? Ya piye nek ngomong kok? Piye? Ayo ditunggu Mbak Repa kok. Piye? Enggak tahu lupa. Mang ngomongnya piye? Salam kenal, terus namaku Yaya ngono tak? Dapat temen gak? Bapak Siapa namanya coba? Diva. Sipa? Diva. Dipa, terus Diva. Terus anuan. siapa? Siapa mana? Saya syuting. Terus siapa mana? Ya, Bah. Loh, lah temane mang sapa ae? Lah sing dulure sapa? Roh gak? Dita, Leni, karo Rafia. Siva. Oh iya. Apa sih, Nda? Gak masuk. Eh, Dek. Sing temene sing dulure emang gak roh. Namanya Hasim. Mas Hasim. Itu saudarane, Dek. Itu kamu Apa nek yang namanya kamu Hasim? Saya iku baju melu apa? slam. Oh, anu Pondok Ramadan. Pondok Ramadan. Itu namanya Mas Hasim. Kamu nek panggil Emas. Itu saudarane kamu. Eh, Eh, mbok rungokno apa ora Mbak Repa? oi. Delok MBG ne tok apa ae njajal delok. Terus roti. Dimak mengko lho ya. Ora saiki lho ya. Iya, iya. Siapa ora? Abon. Aku nak Kurma. Wis. Kan bulan suci Ramadan ya di sini. Ibu guru namanya siapa, Dek? Bu guru namanya siapa? Istrinya Roma. Ani. Duh, Bu Ani. Sopo nani iki lho. Bocah loro ki Mas, kalau mudeng ora jare mono iki. Ayo. Gurune namanya siapa? Terus temanmu Mas sapa ae? Gak kenalan kabeh. Berarti gak roh jenenge. Kok iso lupa? Ana jenenge Mamat. Ya gak apa-apa wong nama itu adalah pemberian dari orang tua, nggak boleh diejek. Rah. Iya, Mbak. Makan enek sing nyanyekno. Iya, ya tak sureni. Ora sampe nyanyekno kok nek surek ra gelem budalne aku ngono. Aja nyanyi ngono, kan nek ngarepan mau. Iya. Eh oh oh. Iya, oh, tak sowone ni mang wis. Ya wes, sesuk dijenengno Adelia mbek Adelio ben gak diceluk iya yo. Lho kan namanya Adelia. Terus pinter dok ki mang ada anak sekolahan, kowe koncone ya langsung ngene. Halo ya ngono terus. Hai, mau Mas Mule, wis entuk kanca. Sopo? Sopo namanya? Anu karo Hasim. Hasim diparani bahasa. Lah ya maksudnya kan dia sak kelas toh. Iya. Kok mungkin tak mriku Mbah nyilek LKS aku ngono. Iya. Iya guys, soalnya kan masih LKS ternyata beda. Enggak. Ini podo. Tiga pada sila. Kan maca. Liyane. Kowe emang nek ngomong gugup apa? Iya kok. Lah piye? Wis tau aku sedelok pas salah. Yo kok. Penak gak? Penak tenan. Bu gurune baik. Bu gurune baik. MBG ya, Dek, ya. Kan kayak mesti diomongi ya, maksudnya kan kuwi langsung diunggahno. Unggahno ngono ya, Dek. Pantesan langsung tok. Eh, Dek, gurune baik. Teman-temannya? Ani. Teman-temannya ya baik semua. Kando mang istrinya Roma. Ana sing kenal ya? Piye? Ngomong piye, Mang? Sing gede. Oh, Mbak Sela kok. Paling. Lah sapa? Kuwi lek Mas Azim. Enggak, wis gede. Saya sejak kenalan eh. Cantik katanya. Hah? Cantik roh ora ya? Ora. Gak roh ya. Masuk cantik roh. Enam. Lah yo Mang tok temen. Siapa namanya? Mama. Terus diem mah. Nek disotengi, terus apa nih? Alfi. Mamat, Mamat, Alfi. Albi, Tegar. Tegar. Terus siapa nih? Sing lainnya kuwi roh. Berarti sing roh kuwi tok. Lah Dek emang duduk mbek sapa? Aku dheweane dhewe. Siji-siji. Oh, duduk dhewean. Saiki gak duduk berdua-duaan enggak? Oh, gak. Oh, duduknya sendiri-sendiri. Pati lho lho. Nempati loro-loro. Ana sing siji, ana sing wong. Lah Dek duduknya ngarepe sapa? Aku mbek Laila. Mbak Laila. Kaila. Kaila. Aku kan mburi. Oh, yo pol guri. Lah piye nek kono gede ning ngarep kowe. Aku dikit gurune. Oh. Baru itu di depan harusnya. Ora sing ngarepe. Adam. Siapa? Adam. Kepala sekolah. Ketua kelasnya siapa? Sopo? Alfi. Hmm? Ora Alfi. Ketua kelas. Nyiapno kan biasanya kan berdoa mulai kayak ngono gitu. Terusane beri Sing wedok kok kaya salam. piye? Ora wedok. Wedok lanang. Alfi. Lanang. Ora wedok jenenge anuan. Anuan sapa? Ambil kecil-kecil ini dah. Anu. Anuan ambil kecil-kecil ini, guys. Jadi hari ini adalah pertama kali Yaya Yoyo masuk sekolah. Apa jenenge, masuk sekolah ning gone SDN 1 Gadu. Dulu dua ya, Nda, yo. Karena kan warung dulu warung. Maksudnya mungkin muridnya yang karena di sana itu kan mungkin pertimbangan tuh apa sih, jalan raya pas ngono. Jalan raya gede, guys, utama. Jadi ini makanya kan Bocah cilik-cilik nek Bener. Kurang safety ne masih kan gitu toh. Kadang gurune wis hati-hati, jenenge bocah mlayu kan ngono kuwi toh. Jadi mungkin orang tua lebih prepare di sekolah kan ning koyo ning sing mlebu ngene iki toh. Tapi hasilnya ki sama aja, dulu bagus juga ngono kok. Bude ya. Bude itu urusan kono. Terus mari ngono setelah pas zamanku kae ijek SDN 2, guys, tulisane. Terus mari ngono baru ki diganti jadi SDN 1 Gadu. Terus yang bagian apa kono diganti SDN 2. Asline mbiyen nek telu. Karena anu apa jenenge, karena ada KB kuwi, jadi ini koyo perkembangan anak juga ki koyo gak koyo jaman biyen pesat sekali ngono lho. Jadi koyo SD ku wakeh wakeh wakeh, soalnya apa, biyen kan ono KB. Lah saiki kan dibatasi kok. Saiki Gen Z takut menikah. Ada yang di anak siji wis nganu gila dhewe. Wis tantrum dhewe. Siji wis semua aku tambah anak loh. Jadi ini kan semakin menurun toh jumlah siswanya itu, semakin menurun. Gak boleh jaman biyen kan wis los pokoknya, selama jek iso ngopeni makan iki mana terus jaman biyen kok. Dek, kamu tadi belajar apa aja lo? Di agak sini ya? Di pelajaran pertama nih. Wih, gawe jam. Wih, 100. Yo yo piro? Salah sing di delok yo yo. Sing salah aku sing 8 iki. iki lho. Oh, sing 8 salah, jam 8 salah. Songo iki. Ora apa-apa, ora apa-apa. Gak apa-apa, penting penting gak ndok, ya kan? Bunda lihat. Aku udah biasa ya. Nanti ya jalan saya punya, ayo ayo ambil. Iya, dapat kan biasa. Didater ya tekan rumah. Untuk 100, guys, biji pertama dikongkon nyocokno jam. Maksudnya jam-jam berapa kan, maksudnya jarum pendek di mana, jarum panjang di mana, kayak ngono kuwi lho. Ini. Dilihat-lihat. 80. Jam 8. Oh iya, yo yo jamnya sing salah iki nih ndak. Jam 8. Bagus. Kan nganggo Jame. koin eh iki, nganggo koin. Gawe dhewe, Dek. Tenan? Iya, koin tak koin. Nyilak koin ning sapa? Koin. Langsung langsung wis dibolo akeh, guys. Iya. Aku introvert. Bola koin mati. Ya berarti bolone nenek Pati, yo nenek kene, berarti aki. Kayak di sawah jaman biyen yo ngono, nek Malang duwe kanca. Terus Sulawesi pindah duwe kanca. Pindah ke sini punya temen aku, tapi temennya banyak. Kali waktu ya maksudnya kayak lewat udara, maksudnya chattingan chattingan ngono ki, mbok WhatsApp, mbok ning Instagram, mbok ning TikTok apa ketemu lagi kan kayak gitu. Bapaknya temennya banyak lah sing untuk mental. Banyaknya mental jare mbok. Banyak emang. Temennya banyak sing untuk mental jare mbok. Piye mbok? Berarti gimana, langsung harus berhasil ya, tidak ada drama menangis ya, Dek. Siapa sih nangis? Apa ya? Bapak mata goblok iki. Eh, ana sing turu. Hei, baru turu iki. Ini sing turu. Dia ngantuk. Iku gara kayak nangis. Iki turu neh. Duh, iki gua bu guru. Ora dibuka boleh-boleh. Sahur. Wonge tanginya turu neh. Oh. Sahur kan tak mungkin dek kebengen nek sahur terus dadine isih ngantuk ngono. Iku kok ora puasa lho. Sing turu. Gak pas sing turu. Bunda wis positive thinking. Oh, mungkin dek nganu tadarus. Tak posolah tadarus dek. Masya Allah. Masya Allah dah. Nah, tadi teman-temanmu puasa kabeh gak? Ada sing puasa, ada sing gak. Terus mbok tanya gak puasa sehari apa puasa setengah? Gak takok. Ana sing takok aku. Ki Takok. apa aku puasa beduk. Gak apa-apa kan belajar. Sok kelas 3 ganti poso dino ngono. Rewel ora? Nek rewel usah kali kali bukti. Gak oleh rewel lo ya. Soalnya aku gak usah jajan. Jajane ngono kuwi dapat MBG. Engko dimak. Iki terus jere. Iya le, kan kamu di sekolah kecuali Mbak Repa yang Mbak MBG. Heeh. Tapi kamu, aku 4 tahun Pak ambil. Duh. Dapet. Dapet. Karena kan kamu di sana kan ya maksudnya Imah mesti WA dapat MBG. Ambil sini apa? Oke, po kayak sini apa? Boleh di tiket ya. Ndak budal. Ndak budal. Kan tengah-tengah dia ada isak uang. Cah loro cilik-cilik, Dek. Iki bon. Enggak, iku sekolahnya neng MI, beda. Pakai kopiah yuk. MI. Iya. MI warung itu. Kowe gak ning MI yuk marai yuk ning SD yuk koyo. Aku ku apa? Besok berarti pakai baju muslim. Gue sampah. Iya, bener eh. Nganggo celana panjang, terus pakai sarung. Iya, MBG udah menang. juga nganggo sarung. Oh, gak celana panjang. Tenan? Eh, iku nek kene rasa gue sarung, tekan kono ae gue sarung. Iso ke sarungan dulu. Bisa. Ece. Sarung kono apa? Lah aku ngene ora kapas alok. Iki tukang ngejudge. Pokok mana pegaweane. Pegaweane kok semua. Saya cilik wis ketok beli. Tukang ngejat saya iki walah wis melekat, guys, di dalam lubuk jiwa dedekne iki. Berarti dia kancane netizen. Eh, Engko nek coklat, Dek. Patah cuwetak kena mripatmu ya loro. Kok isone lho. Wis guys, jadi konten pertama adalah Yaya Yoyo pertama kali apa pergi ke sekolah. Gimana esuk jere Mamah mau disyuting, mau dipoto. Aku moh jerene. Kenapa? Dikirim aja. Duh, ora, iki dikirim pemirsa. Nek dikirim ayam kan yo untuk mau dikirim ayam. Nek dikirim pemirsa untuk duit. Iya. Iya. Kayak aku ya. Iya. Nek sing penting kan gelem disoting. Sing penting kan gelem diskei syuting. Duh, tenan. Nek dikirim ayam gak entuk duit ya. Iki nek dikirim nang pemirsa entuk duit. Ngono. 1.000. Iya, asal adik gelem disoting Mbak Repa kabeh. Engko esuk ya, gelem eh disoting entuk duit, Tik. Ya. Duh. Besok udah sekolah ya kok nari jam piro? Aku wae subuh kowe seragam. He, berangkat sekolah ayo terus ayo. Sampai engko liburan apa? Liburan Lebaran. Lebaran gak masuk. Ah. Yo gak lebaran yo libur eh, liburan Lebaran. Langsung seminggu kan terus tes ini. Tes semester, tengah semester. Tengah semester. Terus bar kuwi terus prei. Aku butuh keliling-keliling. Anak ngene, iso gak sih, Mbak, aku loncat jere. Loncat piye? Loncat ini mau melewati tes-tes iki kelas 9, ini pengen langsung SMA. Terus yo piye? Titik biji apa? Lah yo ini ngono jare saurane, aku pengen roh mbak SMA aku ning ndi ben aku gak duwe harapan terlalu tinggi jere. Ah, jadinya dia pengen balik TK nah. Heeh. Nek ngomong ya yo yo pengen balik TK neh jere ndah. Yo sikile dipotong gede sikile Yaya. Ya gak iso ya, sikile wis gede kok, TK kan cuwilik. Itu eh. TK kan cilik, mini. Eh, mini. Duh, kalian TK apa ora? Hah? Kalian TK apa ora? TK, sikile pancen kok ngene. Duh, maksudnya kowe saiki TK apa SD? SD. Nah, iyalah. Yaya TK. Kowe pas TK kan lebih kecil daripada sekarang. Saiki wis agak tinggi kan ngono ya. Kowe modot ora tak takoki? Modot. Lah iya. Kalau nimbang neh ning mburi wis pirang kilo kowe saiki? Kae rene pira dah? 18 ya kae. 18 wis munggah dadi 20. Saiki mundak pira kowe neh? Lah mbok poso. Poso rek, medun ya nek. Aku poso gak medun. Aku medun nek pam sekilo, Pak. Iya nek pas rong buka, nek pas buka kan udah neh. Bukan di mana? Anu nimbangku. Tenan. Wis. Gue guys tipe bunda puasa ambek kakean pikiran. Ben medune cepet. Gondol pokoknya. Bener ya, jadi kalian kan jaluk tips ya bunda. Syukurin. Ici iso, ici iso. Alah, Enek. alah. Aneh-aneh. Kan ici iso. Dalam Halo kayak konjok. Gini ya. Jadi Alah, alah. Ning gone Mbah Sam, jare mangan bunda ya ape mencari sesuatu. Mencari buih-buih. Permadani. Iya. Iki kok pasar dina apa pasar beduk? Bedok. Ini tadi ya. Pasar dina pisan rasan. Ngene wae ya. Pak, Ora tuh anu itu. Watune ora langsung e. Wes gering, Pak, gering, gering, gering. Ini kan pertama kali langsung nyoba dino. Aduh, lorong. Sahur digugah nang watuke ngono bunda langsung ngene. Ada yang bloro apa iki, Pak? Ternyata tenan guys, awalnya langsung panas. Terus langsung dipasokno setengah hari sik. Karena kan masnya ya belajar sik Dek, tapi langsung ngebut. Mungkin karena fisiknya ya. Ya iki TK moh gak bingung poso ki apa, tapi pas iki langsung full sak wulan iki full poso nganu terus. Kan biyen kan sering digodeni ibu Yani wis kepupuk mangan. Emoh Bude mau maamku dosa ngono. Budene ndek. Kuwi langsung sedina full. Aku ya heran. Iya, berarti kan Maksudnya berarti fisiknya apik dhek. Aku dino lho kelas piro? Kelas piro, Mah? Kelas 6. Ora kelas 6. Kok apa Pak belajar? Mama modelnya sama buka jackpot cah. Eh, masa iya? Lah kok kayak pasal ya tekan mama tengah masuk mangan ada. Kita tapi iya deh. Kakak mangan. Lah kan lesu. Kakak apa ini dulu ayo meteng. Bet aku kenapa? Dulu kakak mangan. Dede marah. Ya tekan netizen Pak sing ujar. Gak iya. Aku sing hujat saiki wis adikku dhewe, guys, kayak netizen. Ya wis, guys, ya ini adalah hari pertama ya yo masuk sekolah. Bakal dilanjut lagi besok kalau pas apa mau masuk kuwi besok tak ternone. Aku tak melek. Biasanya kan aku bersahur kan langsung hilang. Aku besok tak melek. Ya. Oke. Yes, guys. Sekian dulu, terima kasih kontennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.